Bismillahirrahmanirrahim. Iki kula latih. Senajan kula guyon ati kula sujud terus temen. Jadi sujud ati ngaten kula tak kasih beberapa contoh perilaku ulama. Kula yo diutang iki masalah, diutang tapi ra akeh. Utang ora nganti 10 juta, cara tak sahur saiki iso. Wiling-wilingan aku menungso. Kula misale yo diutang iki masalah, yo duwe syahwat, yo duwe keinginan, duwe beberapa kesalahan-kesalahan sebagai basari. Tapi kalau nunggu izin be pangeran, misalnya be dongo supaya tidak punya masalah izin. Isinya itu uang di masalah itu pantas uang manusia. Uang manusia jadi objek hukum aturannya pangeran, jadi di masalah yo pantas. Semuanya pantas. Jadi apa dongo izin sebagai bentuk sujudku ning pangeran. Pun Gusti, pun kersane. Nah, ketika orang dengan sujud begini itu seperti yang didhawuhna Abdul Qadir masyhur teng manaqib, la taqtarjal ban'ama wala taf'al balwa. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kismah istalabtaha amla. Wal balwa halatun bika wa ingkarita. Fasallim lil kul fasallim al kul fasallim seperti la taqtarjal ban'ama wala taf'al balwa. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kismah istalabtaha amla. Wal balwa halatun bika wa ingkarita. Kowe ora usah milih kepengin tok nikmat. Ya ora usah kepengin tok tolak balak. Mergo nikmat iku wis mesti tok kowe. Senajan kowe njaluk sik ora njaluk wis tok kowe. Zaman kowe ora salat duha wis dhuwit ora wis duwe. Cina ora tau duha duwe akeh. Nggih, Bos. Zaman rong kowe duwe donga mahabbah ya harus duwe bojo, ya payu rapi. Artinya sedurunge kowe njaluk nikmat ya wis ana. Tapi wong Islam kan donga Gus dinas siratal mustaqim bentuk hidayah. Zaman Umar untuk hidayah dongo seidina to. Enak deh, wong kafir-kafir untuk hidayah itu sedurunge dongo ora usah. Gak usah kan. Tapi nak pengiran kersano. Ya untuk. Lah nek dongo syarat untuk hidayah berarti wong kafir bakal untuk hidayah. Lah ora carane dongo. Lah iku makome Sayyidul Qadir makom sujud. Wa bal wa halatun bika bala gawan urip. Ya wis. Fasalin lillah fil kulli yaf'alu ma yasha. Ben pangeran menjen sing duwe. Barno ae pangeran sing duwe. Sehingga ketika orang dengar sujud kalau dia begini donga iku izin. Donga kok intervensi Tuhan. Namanya donga dipandang sebagai intervensi. Nah, sujud sing ngene iki mbok wonge pas lungguh, mbok pas bubukan, mbok pas mlaku-mlaku iku sujude ati ora bakal itidal nganti kiamat. Sujudun maraf abada. Sujud sing ora bakal itidal. Kalau sujudnya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pasti itu posisi ya lutuh, dicancang mbek Namrud. Dicancang diobong. Saking gedene geni, barang guweni banget gedene. Sing tukang nguncalo lho, ben ora iso. 3 meter, 7 meter wis ra kuat. Akhirnya bingung, barang gede nganggar nguncalo Ibrahim mau ceblok ning pinggire. Perkarane namarat. Ora berkali-kali dijajal ngono. Saking gedene geni. Akhirnya setan tasawwara bi surati sayyin min suyuhi kono pokoke setan mendo wong tuwa elek terus marahi manjane. Jadi pelontar granat iku kunane kuno penemune napa setan. Paling diwari gawe manjane ketepil. Diwari gawe ketepil raksasa. Jadi penemune ketepil iku napa setan. Mana ana kiai ra seneng ketepil jare iku penemune setan yo kono. Lah realtine wis sapa Walhasil akhirnya nganggo manjanik. Nganggo napa? Manjanik. Bahasa Arab ketepil lu manjanik gede. Diuncal Ibrahim tok tengah. Bareng wis kobong, masyhur. Malaikat Mikail teko, malaikat sinten teko, termasuk ketuane malaikat Jibril teko. Malaikat Jibril teko itu menawarkan bantuan ini. Ya Ibrahim, kamu butuh apa sama saya? Nanti saya bantu. Jawab Ibrahim dengan tegas, amma ilaika fala. Kalau sama kamu saya tidak butuh apa-apa. Jibril wis pinter, ketua malaikat ora pinter piye. Pinter. Ora maksudku ora butuh be aku, butuh be Allah, tak sampeno. Jare Jibril. Jare Ibrahim, kalau Allah ora perlu kuwe wis beres kok. Jadi salah. Jibril di depan Nabi Ibrahim salah. Dua kata itu masyhur. Kabeh ulama sepakat mutawatir. Amma ilaika salah. Nah, enggak maksudnya saya sampaikan ke Tuhan. Untung Nabi Jibril rakyat terusan biar tahu malah marah cara menengok malah marah. Untung enggak semua riwayat ada yang bilang biar tahu bahaya sampai ngono.
Jibril sing masalah kan. Mau ndak maksud saya tak sampaikan ke Tuhan. Tapi Jibril ora-ora terusane lho biar apa. Nanti muni ngono kan masalah kan. Jawab Ibrahim apa hasbi min su'ali ilmuhu bihali. Masyhur hasbi min su'ali ilmuhu bihali. Ya Allah wis pirsa apa aku jalo. Lane darani Khalilur Rahman, orang sangat dekat dengan Rahman. Khalil maknane kanca, jamae Khalil ku akhillah. Ibrahim saking parake pangeran Allah ngekek gelar Khalilur Rahman. Khalil ku maknane kanca akrab. Khalil dijamakno akhil. Saking parake pangeran disebut Khalil. Wes. Mulane terus ning dunia sufi ana nageman niku napa? Qad kafani ilmu rabbi an suali. Wa terus fa suali wa sebut ini qad kafani ilmu rabbi min suali. Terus ketika aku donga fa suali wa bi'ali syahidun li biftikori. Nah aku njaluk pangeran iku mau ngiling-ilingan. Nah aku butuh pangeran. Jadi nah aku donga njaluk pangeran mau ngiling-ilingan nah aku butuh pengiran syahidun libis tiko. Lagu sujud hati. Jadi kalau suwon meskipun sekali saja. Mulanya dari ethaf secara isyan ini. Wa madaru hadi toriko ala hadi sajdah. Wa madaru hadi toriko ala hadi sajdah. Hanya butuh satu sujud. Tapi sujudul qalbi sing larof abad. Jadi ini ku makom. Dia harus dilatih sama enggak usah terus-terus saat ini ku buatan makom. Kulo di makom no. Pisan tok mau buatan satu dupeng pisan tok. Kulo nggih nate. Kulo niki kulo buka kertu karena ini urusan ilmu. Saya ketika anak kulo pertama badhe lahir yo ora diduwe, melarat tenan kulo teng perantauan jenenge omah kontrak. Saya sebagai manusia nggih pendonga supaya muyasar semuanya gampang. Tapi agar pejaluk pangeran wisin. Mau urusan kelahiran kok jaluk pangeran. Pitik wedhus nglairno tamu bidan yo lahir. Mosok ora tak anggap tontonan. Artine kula kowe ora rasane dadi wong alim bare, tak warai, paham? Manjene isen tenan lho Gusti. Wedhus yo nglairno tanpa bidan yo lahir, sapi nglairno tanpa bidan yo lahir, padahal sungsang. Lahir anak sapi sungsang to ora. Kan sikil sik ora. Kan luwe angel cara medis. Dadi agrape kok aku itimat mbek bidan isin. Tapi yo orang undang bidan kok nentang kok sok suci sok. Akhirnya syariat kula diurip. Dalam keadaan bingung kan kalau sholat hajat kula seiring. Sampai sekarang saya mimpi doa saya paling didengar Tuhan ya doa itu. Kalau doa ya Allah, saya beri rezeki selalu minta Engkau walau fi adzalil umur wa aisariyah. Meskipun di hal paling mudah, paling gampang menurut saya. Saya minta supaya saya tetap minta pertolongan Engkau meskipun hatta fi adzalil umur wa aisariyah, meskipun hal yang paling gampang. Akhirnya kalau beberapa kali ditegur Tuhan. Jadi misalnya kalau pas mangan, lalah sereten. Hal yang paling mudah, tapi ternyata kita tidak gampang, kadang sereten. Laku-laku gak kepengen tabrakan, ditabrak uang. Kita akhirnya kalau usul tenang. Betapa pentingnya sujud. Lah, iya karena butuh, iya karena tak ini ku orang bakat mustajab. Lah itu sing terus aku roh ini pas saat sholat itu saya roh ini. Iya ajaran ini Fatihah kan. Iya karena butuh. Wa iya kan saya. Ya Allah hanya kepada Engkau kami menyembah, hanya kepada Engkau kami meminta. Meminta itu ibadah. Lah masalah kowe ngeluh kan perkara njaluk mustajab kan. Lu kowe nganti ngeluh mergo njaluk napa? Mustajab. Sakjane kowe minta tok wis ibadah, justru minta tok ngetokno butuh pangeran. Kowe ora usah bakat. Mustajab. Mergo njaluk tok iku wis ibadah. Mergo njaluk iku bukti kowe ngakoni lemah Allah kuat. Jalur itu berarti kue ngakoni ke butuh, Allah sing dibutuhkan. Lah berarti ana status ubudiyah, ana status uluhiyah. Kue jalur kan berarti kue azal, kue ino, Allah aziz, Allah terhormat. Kue butuh, Allah dibutuh. Lah tapi nak kue jalur dengan arti ngancam pangeran bil mustajab kan kau yang ngancam. Kalau engkau jadi Tuhan, kau yo dikabulkan. Nah ini kan mudah. Mosok ngono ora iso. Saya malah ngerti jari apian, jangan ngene kok gak. Lah itu rasa judul kolbi, ora balik. Nggih, niku mboten napa? Sujudul kolbi. Sujud hati orang ngene iku iya kana kudu, oh iya kana sah. Ya pokoknya kita berdoa ihdinas siratal mustaqim. Kowe ora usah bakat mustajab. Mergo iku wilayah Tuhan. Wong wilayah pangeran kowe kok melok,
Wong kowe nak mbajak cawe kowe. Dek kita rapi gelem. Weh bariku kowe kodho kancam. Engko iku gelem ora urusane dekne ora urusanku karena Anda tidak bisa kan intervensi di luar wilayah Tapi paling gak seneng wong wedok kan bukti ketok lanang. Kira-kira ora seneng sejenis kan lumayan ana status. Lendak kalau kowe misalnya dadi wong tuane kan tetap seneng. Alhamdulillah anakku disenengi cawe wedok berarti normal. Engko normal meneh lha senengi ayu berarti normal. Kan ada dua normal wis. Nah tapi misalnya kelainan kan sudah senengi sak jenis, atau seneng cah elek serakom, macam-macam kan terus kekeliruannya kan sudah banyak. Artinya tidak ada perilaku benar yang nggak punya poin benar, pasti perilaku benar itu punya poin. Tampung ngenteni disebadah dia, paham? Tampung ngenteni. Saya tak contoh no, misalnya Ruhin ngamar cawe itu, ngamar rondo ayu, urung dijawab yo, paling nggak wong kancane mendingin. Ruhin rawa pinter, tetap ada status dasar, paham ya? Ana rondo ayu ning pojok, desa liya pojok. Kok Ruhin roh? Ruhin wis jawab, gelem gak tak rabi. Kancane ngelem apa? Rohan kan itu jelas. Itu kan status positif atau negatif? Positif. Mustafa rum jawab, Kabir rum jawab. Wah, kedisian Ruhin. Artinya banyak poin yang sudah didapatkan. Meskipun tadi Ruhin lah ya, tapi yang boleh mesti gelem. Tapi menggetarkan sekian kompetitor kan karena paham ya? Nah, aku yakin malaikat Jibril, malaikat Hamalatul Arsy, malaikat kuwabeh di langit. Ketika kita berdoa pasti gentar karena ini orang sudah benar memposisikan dirinya yang butuh, Allah yang dibutuhkan. Berarti dia ini benar ya Iwana tu antumul fuqara'u. Lu wong wis bener ora iso diancam. Malaikat tetap meriang ngadepi manusa sing wis donga iku meriang. Apalagi malaikat sering dinyak pangeran, takwane jaga pajak, biasa-biasa saja, tambah meriang. Nggih kula kutipkan hadis sahih. Innalillahi ta'ala malaikatan sayyafin. Allah punya malaikat sing tukang jalan-jalan. Kon delok di majlis zikri. Majlis zikri kados ngaten iki, majlis halal wal haram, pokoke yang menerangkan halal haram. Buatan wiridan, ngene tak hadis rata-rata ulama menafsirkan majlis zikri itu majlisul halal wal haram. Tapi orang wiridane. Mosok aku ngene kira wiridan, buang kule. Terus setelah itu Allah tanya, "Wa wa alamu bi." Hei para malaikatku, wong wonge apa? Ngaji kowe, belajar halal haram jenengan. Lah iya terus karepe piye? Ya jenenge ngaji kepen tok pas swarga. Wa hal ra'auha. Apa mereka melihat swarga? Ya ndak, mesti mau iman mawon ora tau roh. Modal iman mau. Umpama roh piye, kok tambah nemen gitu. Terus. Lah mereka njaluk apa? Kepengin boten dun rokok, apa ora rokok boten. Umpama roh tambah wedi bisa mbak mlayu gitu. Ora roh men wedi ngoten. Terus mereka njaluk sapa nyembah jenengan. Lah aku ya boten. Muga roh tambah nemen oleh maca tasbih. Pengira dawuh, nek kowe malaikatku wajar nyembah aku, panjenengan arepku. Wedi aku ya wajar jenenge roh aku. Malaikat meriang bodoh dibeli takwane gak kepajar. Jadi hadis sohe ternyata takwa kita ini luar biasa. Barokah roh nih. Barokah apa? Mulane kira usah muka sapa, engko marah gak luar biasa. Biasa model goblok ngene wae. Paham ya? Lho kita ke hadis lah, wahal au ditanya apa tahu. Debatnya nak tidak. Kowe seneng ndi saiki? Mesti apa ora usah. Paham ya, terus niki kula suwun kula ge seneng dina anak donga ben mustajab, ngono simpun boten-boten larat ya kepengin mustajab lah. Jenenge kesel yo oleh paham ya. Sing ra payu-payu rabi coba-coba sing ngaji iki kepengin donga nggih ben mustajab payu bojo. Tapi aja marai pangeran nemen-nemen sak bocahe disebut. Alamate. Karena saya pastikan Tuhan itu Tuhan bersama. Cawe jauh yo dong ora kepentuk kowe. Jadi di sini ada pertarungan apa? Doa. Ya ada pertarungan apa? Ya itu kali zaman dunia pondok ra ngono to. Ono santri seneng ninge wayu putrane iki gedhe. Mesti ora candalem ni nauzubillah kan. Candalem seneng yo repot. Kalau ono wong dokter wayu terus yang seneng wong nganggur, dokter lah istipat-ipat ya Allah, jangan dapat itu. Nah saya pastikan Allah juga Tuhannya dia kan, dan Allah pasti melindungi dia.
Kowe egois. Gusti, kulo donga ora mustajab. Sampeyan ketemu pengiran sama. Aku ngrungokno dongane Dik. Dekne berkali-kali istiadat ora entuk kuwe. Mulane kayak kudu sadar. Dunya wae wong akeh, paham ya? Sembo. Nah, iku nek kowe sadar ngono ya terjadi sujudul. Dadi kula suwun nggo piye atimu. Wae kula suwun. Wasjud wa tarif niku nomor 1 niku sujudul qalbi. Mulane tiyang-tiyang alim niku. Kados kula niku mboten guyon wae isin nek pengiran. Kula niku sampean ngandel kena ora kena. Kula anggar turun kadang gitu pengen merengut, gitu pengen napa wae kukur-kukur napa angger eling ya Allah kok kaya aku gak kuat teng kerajaane jenengan, ra kuat dadi kawulane jenengan. Kula anggar kadang nggo jamu bojo, mbok kecewa mbek tangga, kecewa mbek santri. Kadang nggih kepen ngeluh, tapi angger eling Gusti niku ayo kersane jenengan terjadi ini kok kula ngeluh sawane kok ora rido mbek aturane jenengan. Akhire guyu. Lah kadang guyu kok keliru, diamu bojo, diamu kok guyu. Malah tertigo. Diamu dhewe kok guyu. Wah, ya repot, lah terangno terus piye. Iya, angel kan dadi wong usul ya. Mulane bener kuwi ora usah usul. Penak kowe urip. Tok ngamuk-ngamuk, merengut-merengut, tok guyu-guyu, penak pokoke wong awam ku penak. Terus ngono awak ya malu, mergo Rahman Rahim mau dadi alumni ae. Wong kowe ngene iki yo gaweane pangeran kok piye gitu. Jadi sampean tak ceritani kula niku gadah kitab jenenge Khilyatul Auliya. Khilyatul Auliya itu kitab induknya Ihya. Jadi Imam Ghazali sampai alime ngoten karena pengagum kitab Khilyatul Auliya itu 14 jilid. Itu Imam Ghazali setengah hafal. Artinya beliau mengutip kitab Khilyatul Auliya sebagian dicomot di Ihya. Kalau beliau kitab fikihnya itu merujuk kitab Nihayatul Matlab karangan gurunya Imam Haramain. Itu juga 14 jilid. Sehingga Ihya itu kumpulan dari sari dari Nihayatul Matlab dan sari dari kitab Khilyatul Auliya. Menjelma dari kitab Ihya yang melegenda. Saya alhamdulillah punya dua-duanya kitab induknya Ihya itu satu. Itu diantara yang diceritakan niki tiru tenan nggih. Nah niki wajib buat tiru. Di antara yang diceritakan Abu Nu'aim Al-Asbahani Shahibu Khilyatul Auliya itu kita muridnya Imam Jabir, sahabat kan ada yang terkenal gini Jabir bin Abdullah. Itu dia murid terkenal gini Muhammad bin Munkatsir, itu namanya Muhammad bin Munkatsir, masyhur. Muhammad bin Munkatsir itu masyhur sekali di dunia fikih maupun di dunia tasawuf. Biasanya kitab I'anah itu sering mengutip makalahnya Muhammad bin Munkatsir. Itu nak ana wong fasik mati, wong fasik sek mati, teko. Mbok mati ne oplosan lah yo, teko. Sekaruan mati mergo ngombe, oplosan teko. Orang itu janggal karena cara fikih gini, sama terang cara fikih ini yo. Rungokno tenan iki. Nak ana mati ngombe oplosan, kowe Mustafa kira-kira dadi kiai nyolati ora? Islam to, Mas? Nyolati kok. Nyolati kowe. Nyolati. Nak bunuh diri. Nyolati kowe. Pinter, padha pinter ya. Kali-kali padha pinter. Tapi keliru separuh, paham kowe keliru separuh. Nah dawuhe Nabi ngeten iki. Niki rungokno tenan, kena mbok tiru, wajib mbok tiru, ini hukum. Kalau konsensusnya ulama ahli sunnah wal jamaah, termasuk yang di dalamnya orang Syafi'iyah, Malikiyah, seorang tokoh itu sebaiknya tidak nyolati orang yang masalah besar. Misalnya kalau di Desa Meranggen, kok kiai ini Mustafa, anak neng kene nyontok rugen, apa kiai cerai Ridho ya mas? Nyawa nyontok nabi repot, kene daerah kiai, nyontok rugen itu mesti. Udah protes ya? Protes ya gitu. Jadi misalnya gini ya. Nah, nek daerah kula niku penak ana kiai ana ulama. Biasane bagian nyolati ku kiai. Ulama ku ngenteni ana masalah angel lagi diundang. Dadi ulama malah kok wong nganggur nek daerah kula penak. Ya aku yo. Kan sido kiri ki ngoten kula iku meneng sido kiri. Mas-mas sing kiai-kiai nduk nak tahlilan kok guri. Ya kok guri nek ana wong mati. Ya jejer kula bareng. Dadi mriku wonten tukang imam tahlil, nggih tukang napa-napa. Dadi kiai teko dhewe guri. Dadi penak ora entuk jantara kangelan. Dari mulai. Kok penak mas? Ya modelnya ngeten iki penak. Jadi ora kok kiai hidup terus kamelan ono mati dekne ono tahlil. Ora melo-melo. Penak cocok. Nah, mriki mboten nggih, sing paling hidup ya paling kesel ya. Ya tapi paling tua akeh aja kok. Ojo eling kesel tok.
Nah, itu kalau dalam hadis, suatu saat ini rumah tenan nih. Suatu saat Nabi itu datang ke seorang jenazah, Nah, Nabi itu kan mukasyafah ya. Beliau bilang, alaihi dainun, apa dia punya utang? Naam ya Rasulullah dinaron, ya dia punya utang 2 dinar. Dia punya utang 2 dinar gitu. Setelah punya utang 2 dinar, nanti kalau hitung 2 dinar itu sekitar 4,2 gram. Berarti pinter nih? 1 dinar itu 4,2 gram. Kalau 1 dinarnya 300.000 berarti sekitar berapa? Pinter? Karena sanggup baik 600, 900 mungkin 1.800.000 sih. Sanggup baik sekitar pinter? Kan 1 dinar sama dengan 4 gram. 4 gram nak 300.000 mungkin pinter. Benar? Nah, 2 dinar berarti 24 gitu, 2,4 berarti sarusen diutang 2 juta 400 kan angel loh. Sangelnya urus kan urus. Padahal Nabi itu balik kanan, kundur, nggak mau nyolati. Padahal Nabi itu biasanya munafik kerja nyolati, asal nggak dilarang Tuhan. Bareng pada Nabi kundur, kota ada seorang sahabat, ya Rasulullah, rumah aliyah 2 dinar itu kewajiban saya. Akhirnya Nabi kembali mau nyolati, terus nyolati. Tapi Nabi sebelum kundur balik kanan tadi, Nabi sempat ngendikan sallu ala sahibikum. Tapi kowe nyolati jeng ya aku ora usah. Kowe nyolati jeng ya aku ora usah. Sehingga ulama ahli sunnah berpendapat jika ada orang mati oplosan atau bunuh diri atau mati pas selingkuh, pas demenan, pokoknya ora bener-bener niku. Itu sebaiknya tokoh sentral itu tidak ikut ngimami, tidak ikut nyolati supaya jadi jera bahwa ini masalah. Tapi santrinya atau orang kebanyakan harus nyolati, guling-gilingan setiap jenazah muslim berhak disolati. Jangan sampai ada tradisi mati oplosan sampai mati di masjid jumlah yang sholat sama, gampang. Berarti keliru separuh toh jawabannya. Paham ya? Ini teks kalau sama nggak percaya cari di sarah Muslim ketika Nabi Dawud sallu ala sahibikum, apa sallu ala sahibikum. Jadi kalau kalian ini kan tidak fair kan? Misalnya kalau semuanya wajib datang, fardu kifayah, masa wong sing mati oplosan, sing mati pas sujud jumlah hadirin sama. Terus yang bungok-bungok juga sama, karena kan biasanya sebelum dipendem kan saya enak pas yang mati sujud oleh ini saya doati, pas yang mati ngoten niku saya pun mati itu. Macam-macam kan. Aku lagi bola-balik digugat yang kudo, Bapak, adat itu gimana? Masa orang bajingan mati saya tuh. Jenenge mati, saya iso mati ya saya. Begal wis mati, saya. Dewe tra itu dadi. Ada saja alasannya, lho malah. Cari aku alasane. Disebut kok ora siap. Lah sering imam lah teng desa kula. Kadang ya ono guru-guru SD sing PNS biasanya kritis. Gus, badhe tanglet. Oh jenengan nyaksekno saya apa? Saya wis mati. Dia nuakal. Lah iya mati ra iso nakal, sahabat. Masuk. Wong nang alim, kliru ono alasan. Kliru piye tenan. Jadi kliru ono apa? Tenang. Kalau baleni malih, terus nak tiang mati misalnya bunuh diri, yang paling fatal itu bunuh diri, oplosan itu sebaiknya yang dianggap tokoh atau yang dianggap soleh di daerah itu udah usah nyolati. Tapi orang awamnya nyolati. Guling-gilingan nak mati apik belek itu. Tapi kudu ono sing nyolati, setiap jenazah muslim itu berhak mendapat. Lain Nabi itu, terus apa coba yang piye wae bagi korban yang mantel tenan. Orang yang gara-gara dibodoni multi level, dibodoni mitra bisnis, melarat untuk pitung turunan tenan. Saya ada yang tanya, Gus, kenapa Nabi sama orang utang kok sesini situ? Bagi korban itu yang mantel tenan, wong utang dikemplang terus jadi melarati sak anak turun yo mantel tenan. Iya, Bos. Sehingga Nabi juga mikir kondisinya sing dadi korban diutangi gak bayar. Hanya dengan Nabi tidak nyolati kan berarti simpati sing diutangi. Tapi piye wae jenazah iki muslim berhak untuk salat, lah ya dibagi sallu ala sahibi. Separuh. Lho nek soal adat nenggone pondok-pondok kan ngoten nggih.
Nak kula dereng nate jarang lampahi. Biasane kan nggih nak niki wonten hak adami menawi sithik nggih brokno nggih nak menawi amrot diperunggu. Semene nggih ora sing utangi. Buka-buka buat tergur. Iku ora sing duwe. Cara duwe 10 juta digawa. Diparani kapan-kapan tetep jare sapa. Dadi ora ono gunane istibrok niku ora ono gunane. Tapi yo lakone gue iling-ilingan, gue kegiatan sing rutin. Tapi gak ono gunane. Lah kula nate jam kula nek kiai tenan. Kula jajal ibrok yo nate, istibrok yo nate, jajal ora yo nate. Ketika jajal ora yo langsung medhun ya ditahan reti. Kok dereng istibrok napa? Niku utang-utang. Ah sing mending nggih ra sing duwe dhuwit, ora ono gunane. Sesuk mikir piye nggih Gus. Ngrame tok nggih. Saniki jok era kula niku udah rapati wajib istighfar. Sing ngawiti kula tetep dadi tren. Penake terkenal ngalim kan niku. Dadi rontok wani aneh-aneh tetep dadi tren. Kula anggere jenazah wong masalah biasane terkenal nang wakal terus kula nak kan nglepas keluargane ben jalono sepuro aja jaman teng donya nakal iki kula biasane. Pone ngene pon mati iki jenengan cek gedeng wong mati. Sampeyan kok cek gedeng ben nabuk iki susul mati ya mending. Dari apa? Betul aja sih. Saksi sih. Mangkel wong mati kok nyepura ora gelem. Amen cek dedang susul. Mikir, waduh kok nyusul nyepura wae Gus. Mangkel tidak apik cek angel. Lah nek pengen cek dedang pengen apa hen? Sul. Angel ngatur. Paham ya, jadi kalau suwon niki ngaji tenan iki terus niki kitab Ithaf niku mujaddid tahun 1300. Ya termasuk tiyang sak mangke. Niki sare ihya terus wa madaru hadi tariqa ala hadi sadailing wa madaru hadi tariqa ala hadi sadailing. Jadi tariqa Naqsabandiyah, cek Qadariyah, cek Sadiliyah, cek Tijaniyah, Satoriyah kabeh iku pokoke kancine kasel tahu atine sujud terus ora tahu iktidal ila yaumil qiyamah. Jadi caranya ya legowo. Ya wae kados Muhammad bin Munkadir. Nek ana fasik disolati alasane ngeten. Inni astahi minallah. Ayya'lama qalbi annahu ajaza an afi khalqi. Aku mau izin mbek pangeran. Nak nganti Allah iku pirsa atiku ngukumi kaya-kaya Allah ora iso nyepuro mung sing dosane gedhe. Aku iku izin sama pangeran. Wong nangis kabeh gara-gara jawab Muhammad bin wong fasik iki ngono kok jenengan salati jenengan wong sae jawab Muhammad bin Qadir aku ora krono fasik iku aku izin mbek pangeran nak nganti Allah pirsa aku darani Allah gak mampu nyepuro wong sing dosane walhasil ala qae Muhammad bin Qadir ambek Allah Subhanahu kowe wani ngarepe pangeran Gusti jenengan ra iso lho nyepuro dosane gedhe engko mari dadi presiden yang buruk pangeran apa mbok guru ngono. Mbok kaya ana Jokowi ini jangan diampuni, nanti jadi presiden hukum yang buruk. Wani iki mensomasi. Tolonglah Gusti hukum yang tegas. Ya memang. Lalu Muhammad bin Qadir, ketika dia nyolati wong fasik ternyata atine sujud tenan Gusti kula niku isin ati jenengan pirsa kula ngukumi sepurane jenengan ora mampu nyepuro tiang-tiang sing fasik. Artinya yang membawa dia nyolati itu mergo isin mbek pangeran. Sami kados kula niku anggere susah. Kula ge menungso kan, kecewa mbek kados kula kadang mbek Mustofa kecewa, mbek Rukin kecewa kadang. Tapi anggere kecewa, lho Rukin aneh ini ayo gaweane pangeran. Sing kritinge sapa kan. Dan kan aku kecewa baru kan, kecewa desainnya pengen, di sini nanti sampai ini. Tapi aku kecewa ya mangkel loten dah. Mau angker kan tak kurangkan baturi turun terus sirai kemuli. Zaman kalau cek kontrak teng kota gede sering, kan ujung butuh kau itu rambutan terus mau bosan terus baturi aku ya. Mau tenu teko serokokan, barokokan kemulan sirai turun. Mau terus mangkel loh, lihat batu. Tapi yang greling Gusti masyaallah Gusti makhluk jenengan. Wong masalahe akeh ngono ya kok saged pi. Akhire kula maca Quran wa rahmati wasi'at kullu. Pun Gusti.
Iku jenenge sujudul qalbi napa? Sujudul qalbi. Lan eling-eling dadi ati sing sujud terus, sujude wong macam-macam. Nah sujude Muhammad bin Munkadir ketika nyolati wong fasik. Wae dekne ora krana fasik iku. Krana kula niku izin Gusti nak nganti jenengan pirsa, kula ndarani nak sepurane jenengan niku ora iso menembus tiyang-tiyang sing iku sirine kena apa Rasulullah ketika Abdullah bin Ubay bin Salul terkenal munafik binasil Quran diundang salat tetap rawuh napa? Salat. Ya soal kok akhirnya pangeran larang urusane pangeran tapi Nabi tetap salat. Karena bagi Nabi mungkin saja di sepuro apa Nabi kan tetap rawuh. Iku sirine kenapa Nabi tetap kersa rawuh bagi Nabi. Nah niki melane kula ijazahi si kiai-kiai biasa dadi kiai nak diundang wong fasik mati kon nyolati. Nak kowe keberatan mergo mangkel kelakuane macam-macam. Iku niate kula niku izin ambek pangeran. Nek izin gawe wong izin. Tapi nek anut syariat, nek ngrasa tokoh sentral ya ora usah teko. Tapi sapa sing GR dadi tokoh sentral. Lek kan iku aku GR. Mergo ukurane dipake iku jika tokoh sebaiknya tidak datang. Tapi mosok wong ngapain menamakan diri. Dan ada kejadian teng daerah pulau sekitar 15 kilo dari saya. Ada seorang ya cara lahirnya rian dia tiang apik, tapi matinya bunuh diri. Gara-gara bojone kakan pola. Wah itu tadi itu namanya nyolati. Lucu malah walian. Sing wani nyolati wong alim-alim sing roh hukume ana. Akhire sing salat wong alim tok. Wong limo wong alim kabeh. Malah bejo dene akhire. Gara-gara sing liya krungu-krungu nang bunuh diri ku. Ora oleh. Mudine rawani, ustaz rawani. Sing wani wong alim. Kan cocok kan jiran kok wani wong limo alim kabeh. Bariku sing wong alim betul. Tapi sing wong alim yo kuwatir nek sing salat akeh akhire mun boten usah dinar. Malah dadi repot. Tapi saya pastikan, kalau percaya tentang teks niku, sampean kalau nggak percaya baca di teks hadis babuman alihiden itu wafi sabiman alihiden kullu murtakibi kabirotin. Itu sebaiknya yunasof di separuh. Mereka Nabi sempat ngendikan sallu ala sohibikum nopo sallu ala sohibikum. Ya contoh kowe sing nyolati ya ora usah Nabi kundur. Memang itu bagus. Menurut saya kan tidak fair ya misalnya Rasulullah atau wali atau ulama wong sing mati oplosan sing nyolati padha aki imam masjid yang mati pas sujud. Sesuk kan mending ternyata sama saja. Paham ya? Kan tidak ada jera, enggak ada nopo terapi kan enggak ada. Nah, teng mriki ada TV, padha. Apa akeh wong saleh? Ya bener lah, wong saleh mriki malah. Tapi salat teng mriki rapati seru, mergo nak teko terus salat mulai seru. Daerah kula seru. Ya semua tokoh mati seru tenan. Kon sing imam yo ketok ruwa ki gelombang kedua ketiga. Mula riyen bapak kapundhut nganti mangkel wis sing imam ora berber. Wah dhewe piye disarekno kapan amen. Bareng ape diumuno salat keberapa MC-ne tak mumpun pun pasake jenazah. Suwan sing ndongakno malah rupet niku. Ora berber. Ngomong kok kesuwen nopo. Ya memang kita itu akan mengalami banyak masalah. Misalnya di satu sisi jenazah kudu cepat nang sarean, dari Nabi nak apik benang tok nang apike. Tapi di sisi yang lain kadang sing salat itu bergelombang. Kadang gelombang itu krana salah tiyang, maksudnya tekane sak kubri yang dinteni terus agak berber. Ya cara kula wis pokoke misale roken mati ya misale mati sampai itu ya sambal wis jero ya. Nah dekne wong apik ya benang tok apa ya? Swarga. Nak boten larat wis senang bar. Dewe Nabi kan Nabi tak ngendikan kan seni. Asri'u bil janazah. Janazah iku cepet no. Fa intaku hasanatan fa khairun tuqaddimu. Nah, namanya dekne apik benang cepet tok kene mata. Wa intaku wa dzalika wa intaku syarron fa syarrun tad'unahu an riqabikum. Maksudnya nak wong elek lha opo ngelek suwe-suwe kok. Mbok rumah nang dua nang wes. Jadi Nabi ngedikan dua kemungkinan nak apik benang ning swarga, nak elek lha opo mbok rumah. Wes. Jadi cek apik cek elek iku pokoke ya cepet kabeh kan. Cuma ana sing apik ben cepet. Nah ning swarga ning enak lah kok. Nah sing elek lha opo mbok rumah. Jam piro ben 7?
Paham ya, jadi eling-eling makalah kula sing terakhir wa madaru hadhi tariqah ala hadhi sajdah idza hasalatil insan faqad kamulat ma'rifatuhu wa ismatu falam yakun lisyaitani alaihi sabi wa yusamma hadza fi haqqil wali khifdan adaban malam ya lihat tahaqqu bismil isma. Jadi wong kudu tahu ngakoni hadhi sajdah nggih namung sak sujudan iki tapi niku nak kasil tenan faqad kamulat ma'rifatuhu wa ismatu.